Sembah nuwun nggih, Mbak. Sembah nuwun. Nyuwun sewu menika Bapak Alek kalian Bapak Tikno kalian Mas Agung Koparmo kula aturi jengkar saking Palenggahan. Oh, wonten Mas nggih mlenggan. Nggih nyuwun duka nggih Pak E. Semoga Pak nyuwun sewu lho nggih Pak. Semoga kula aturi gambek teng pepanggungan. Ayo Mas, Mataram nggih Mas. Cetok, cetok. Oh. Semoga Pak kula Pak Alek Mas Agung, Pak P, Mas Grembleh, warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Waalaikumsalam. Oke, sehat toh, Pak? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wah, Nah, perkara awak ya sehat. Lah nanging perkara yayan Ibu. Waduh, ampun ngoten to, Pak. Nggih. Donganipun nggih Bapak tansah pinarengan seger waras. Amin, amin. Sing baku seger waras nih. Ngoten nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun. Kek niki ngapunten lho, Pak. Teng putra niku wis sik glotak glathuk ngoten niki lho, Pak. Oh, sae. Nyuwun duka ingkang ageng sampun, Pak. Nggih. Napa niku dalang niku boten wonten sekatanipun dalang pinter lan darang ora. Wontenipun namung netepi dharma ngendikane Mbah Kutaya. Nggih. Dadi napa niku sing penting niku dalang ngadeg debok niku wau nggih niku sing apik. Ngoten mawon. Ngoten, Pak. Nggih. Kangge gladi diri. Oh, nggih. Dadi percaya diri niku penting. Nggih, Pak. Tan kantun ngaten, Pak, nyuwun sewu nggih. Menawi Bapak rumiyin pernah paring sangu kalian Keng Putra. Le, jenenge dalang ki ora iso dikenek dipadak-padak nih. Happy yo happy, Pak Alek yo Pak Alek, Mas Agung yo Mas Agung, yoga yo yoga ngaten nggih, Pak. Nggih. Niki bot-botipun namung ngaten to, Mbak Yu Limbuk. Nggih, Bapak. Wonten nggih. Diakoni lan ora panjenenganipun Mbah Sigir menika wau ya seorang guru, ya seorang pembimbing, nggih pini sepuh. Nggih. Pramila nyuwun pangapunten sanget. Mbak Bintari omah iso gedung, iso tingkat. Yen biyen ora kepethuk karo Mbah Sigir apa ya iso ngene iki. Ngoten. Lho ngaten. Terus napa niku lali sumber bakal ketiwasan. Nggih. Ngelingi biyen rekasane biyen melu Mbah Gir. Nggih to? Ngeten. Ya kelingan to njenengan. Nggih, leres. Kula ki nggih ngrumangsani niku. Nggih. Mulane jan Bapak Kutaya tindak gubuk kula niku waget kula. Lah nggih to. Kok ya Allah ujug-ujug mbet. Mbet. Ngene. Lah nggih. Mbak Bintari niku sakniki guyu mawon sing nyawer niku jutaan. Lho. Oh, ngoten, Pak. Nggih, mergo nggih dayane Mbah Sigir niku. Ngaten. Mbah Sigir niku nak lenggah ngoten nika ya kaya wong ngrandayani nak wis munggah panggung terus gawe busana. Napa busana napa niku bupati napa-napa kiprah. Wah. Donya kukut. Kandhane kok. Saestu. Sigir iki lak matumpuk-tumpuk to. Dadi Sigir tegese Sigir iki lak rejeki sing matumpuk-tumpuk ora nek enteke ngono ora kok jangkar. Mosok aku ning Pak Sigir nyeluk Gir ngono ya ora. Nggih. Pitusa. Jeneng Sigir iki umpama wong kok mbiyen ki besok rejeki ben Sigir iki dadi matumpuk-tumpuk ora nek enteke. Nggih, leres. Mergane bojone jenenge Tumpuk. Nggih.